I'm sliding, I'm riding through the back like, aye. Watch that Honda beat, bro, deep through the back like, aye. Watch that Honda beat, bro, deep back, mother, tripping, I'm sliding, I'm riding through the back like, aye. Watch that Honda beat, bro, deep back, I'm sliding, I'm riding through the back like, aye. Watch that Honda beat, bro, deep and I'm riding through the back like, aye. Watch that Honda beat, bro, deep back and I'm riding through the back like, aye. Watch that Honda beat, bro, deep back through the back like, aye. Watch that Honda beat, bro, deep back. Ing sawijing isu ing SMA Garuda Utama ana siswa sing arep menyang kantin nalika jam istirahat. Tenan yo. Iya, untungnya iso ngatasi. Wes iso jam pas matematika ayo nang kantin wae. Ora sih aku nyarep sinau matematika ing kelas. Kowe ya tinara kok. Ora siksa. Wes saya ya timbang mikir MTK nang kantin wae. Si, ndene aku. Duitku nek nang di tas. Bisa ada Ing mburi jendela ana mripat sing menteleng tajem marang Arga sing lagi lungguh dhewean, yaiku Galih, adine Arga. Wah, konten Mas Arga kok akeh banget yo. Padahal aku lebih pinter, lebih ganteng. Galih bali menyang kelas. Launa lan kanca-kancane uga buru-buru bali menyang kelas amarga kersa ganti klambi pramuka. Ing dalan padha rembungan sithik-sithik bab Arga kang tansah duwe alasan kanggo ora tau melu kumpul-kumpul bareng kanca-kancane. Dipikir-pikir Arga kok ora tau nongkrong karo dhewe yo. Iya, pinter iya sih, masa sibuk iku sampai kono waktu gawe ngumpul bareng. Wes aja gibai Arka kok kopenge iku gatel rek. Wes ayo balik kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marang siswa Karang Arga ake-ake menyang ning ruang administrasi. Sapisan maneh marang siswa Karang Arga ake-ake menyang ruang administrasi saiki. Matur nuwun. Assalamualaikum Bu. Enten napa nggih Bu? Salam Arga, makene aku pengen ngaturi menawa duit SPP-mu sing wis nunggak rong wulan. Apa telat bayar iki? Loh, kula boten ngertos Bu. Mongko kula ninggali ibu kula. Ibu arep-arep kowe age-age melunasi lan sasi ngarep wis ngleboni ujian kelulusan. Nggih Bu, matur nuwun pangapurane. Ya wis Arga, kowe oleh bali menyang kelas. Nggih Bu. Bel muni nandhakake menawa wayah mulih wis teka. Arga lan kanca-kanca mulih menyang omah dhewe-dhewe. Sesampainé ing omah, Arga ngupadi anane ibune. Assalamualaikum Bu, kula sampun kondur. Waalaikumsalam. Bu, kepareng kula matur sekajap nyang kalian Ibu. Ngomong apa? Yen ora wigati aku tinggal. Iki penting Bu. Ya wis, arep ngomong apa? Kula mau Arga boten timbali ruang administrasi. Tembung-ibung Arga SPP dorong boten bayar kan. Menika ora bener kan? Oh, iku. Ya ancen SPP-mu kurang dibayar. Soale gawe keperluan galih sing luwih penting daripada SPP-mu. Menapa ingkang nias waditas Arta SPP Arga Bu? Yo iki Mas lu penting teko SPP-mu. Bu, SPP Arga lebih penting tinimbang bareng kedos menika. Ya sampean kok mendak-mendak Ibu. Rasa melu-melu kon. Ada. Adike kok dibentak-bentak iku lho. Kok Ibu dados aplikasi sih? Amarga adikmu iku luwih pinter lan luwih nurut daripada awakmu. Besok dinane Arga menyang sekolah karo wajah kang murung. Sawise teka sekolah, kanca-kancane Arga rumangsani raut wajah kasebut kang seje saka biasane. Lan Arga terus dibanjiri pitakon saka kanca-kancane amarga beda saka biasane. Sawise Arga liwati dina kang cukup angel ditambahi piyambake terus dibanjiri pitakon saka kancane. Arga uga mulih menyang omahe. Nanging ing tengah perjalanan mulih, Arga weruh ana wong dodolan kerupuk keliling lan Arga nduweni siji ide cemerlang.
Sampun Bu. Ya gitu kono murah kok. Oke Bu, kula jelas. Satu lagi kula dan kula kula pakai panjenengan namanya piyambak napa dari yang Iki kerupuk aku gawe dhewe. Pancene ngene ya, Nak. pinten berarti saking sedaran pemerintah. Lean sawetara 50% saka kerupuk niki. Oh, ngoten nggih. Menawi wonten mulai menapa kula bekaparing nyambut damel kalian Ibu. Amarga kula beta arta. Oh iya, oleh Nak. Iki alamatku. Sesuk iso langsung teko ya. Oke Bu, kula bantu rawuh kandur sekolah. Iya, Nak, gak apa. Nggih. Sesuk dinane mulih sekolah Arga age-age menyang alamat kang ing wenehake dening Bu Hima. Assalamualaikum. Nggih Bu. Iki ya, Nak, dagangane. Nggih Bu, kula usahaken bakane laris manis. Kula pamit nggih Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ing tengah dalan, sawijining kanca Arga weruh dheweke lagi dodolan. Lho, kula harga. Lah bare kok kerupuk akeh sak ngono. Soalnya paling dikongkon ibuke. Dongone ibuke, ra masuk akal blas. Ojo suzon ae kon iku Dit. Coba takok Arga langsung. Wis saya lihat harga. Ya, harga. Aditya lan kanca-kanca nemoni Arga. Arga kang rumangsani iku langsung ngupakara ngehindar nanging ora iso amarga ditahan dening Aditya. Sepurane rek, engko kamu kaget delok aku kayak gini. Nek ngene ya apa? Harusnya kowe cerita nang awak dhewe, cek awak dhewe iso nyawang-nyawakmu. Aku kepaksa kayak gini soalnya ekonomi keluarga aku ora apik. Semestine kowe cerita nang awak dhewe. Kedurunge suwun atas perhatiane. Arga awak dhewe iki padha tetolong. Terus ngene ae, Kak. Kene ngewangi dodolan iki apik ora ideku. Nah, bener iku kowe aja nolak mulai saiki. Iya iya. Untungnya Bumi masih berputar. Sa, gak oleh guyon iki waya serius. Iya ya, seperan sing akeh. BTW ngomongnya apa mau gak? untungnya kon dhewe kanca apik kayak Dewi. Ya, wis saya dodolan. Ayo. Sawise iku, kaping 5 ngono kasebut muter-muter kanggo dodol dagangan Bu Hima kang digawa dening Arga. Kerupuk. Bali. Mau beli? Oke. Makasih ya. Iya. Kesel ya riwari nang kono kene. Suwun ya rek berkat kowe dagananku entek kabeh. Podo-podo harga seharusnya dhewe iku sepodo kanca iku bisa tolong menolong. Lah ana apa-apa aja lali crita awak dhewe. Kene kabeh ana ning sandingmu. Iya betul, ayo hore-hore sik. Hore. 3 minggu banjur, duit Arga wis cukur kanggo mbayar SPP kang nunggak iku. Sesuk dinane wektu ing sekolah, Arga langsung menyang ruang administrasi kanggo nemoni Bu Yola. Ijun, kula teng mriki gawe bayar SPP kang wingi. Alhamdulillah duite wis ana. Oh ya, Kak, matur nuwun. Aja telat maneh ya bayar ini. Nggih Bu, padha-padha. Kula bakal bayar SPP bener wae Bu. Ya wis, Kak, kowe oleh bali nang kelas. Nggih Bu. Pirang-pirang minggu banjur, dheweke kabeh lagi nindakake ujian kelulusan. Sawise dheweke kabeh rampung lan ning kono dheweke kabeh ngolehake wara-wara kelulusan. Alhamdulillah, Arga lan kanca-kancane lulus kabeh. Mau jadi aku kuliah nang negeri. Ya aku kan nang luar kota, aku mau. Ya aku saya arep kuliah nang luar negeri, malah bapakku kerja nang kono. Gawendeng. Konek, Kak. Aku ora ngerti, engko ae aku. Loh, bukannya saiki wis kaya pendaftaran ya? Iya iya gampang. Aku ambek golek. Ya wis, muga-muga dhewe keterima nang kuliah IPN DKP ya. Amin. Sekawan tahun sawise ditimpa pungkasane Arga nglakoni wisuda. Nanging piyambake sedih banget amarga ora ana siji uga anggota keluarga kang teka. Sanadyan mengkono Arga tetep ngerasa satitik seneng amarga sawijining kanca cerake teka menyang pelantikane. Selamat ya Kak, wis lolos. Aja traktiran nih.
Siwan Jana, BTW arek-arek nang kafe. Aku mau ketemu ibu karo Gali gak nih kene? Anu, Anu apa sih nah? Gak jelas. kan gak duwe taga. Jangan alihna pembicaraan nah. Gue pengen ngerti. Iya. Lek gue pengen ngerti, melu aku tapi kontrolan emosimu ya, janji. Iya janji. Saya aku. Loh, pakai arek-arek lho kene, pakai wong pisan. Bukan. Wektu teko ing omah, jantung Arka berdegup kenceng amarga akeh wong ing kono kang nglantukan Yasin. Sing sabar yo Kak, aku turut berduka cita, muga-muga tenang ning alam kubur. Ibu, kok ninggalno aku mbek Gali cepet iki? Gak, tenang, ojo. Dikontrol emosi nih. Ibumu pasti bangga lho awakmu wis lulus teko kuliah impianmu. Ndi Gali, dia gak peduli ambek ibu ya ta? Apa mikir Gali sing ngarai bos kang ini. Masih keluar Dit? Gali kabur. Hah? Bener jarene Adit Kak, adikmu ora ngerti diri. Khusus kang ini gara-gara Gali. Sawise ngeterke jenazah ibune, Arka bali menyang omah sinambi mikirake adine sing durung bali. Sak taun sabanjure, adine yaiku Gali dumadakan. Assalamualaikum. Hah? Arga? Mas sepurane Mas sekarang iku gak ono karo aku kabeh pisan. Iya tak sepurane. Sing biyen lalin nae. Adewe kok lanjut urip sing apik. Ya wis Mas, salaman sih. Ing tengah suasana haru, Arka terharu lan bersyukur kanca-kancane tansah setia dukung Arka. Ing ngisor langit wengi, buktiake menawa persahabatan lan keluarga mampu nyatuake sekabeh.